والشهداء والعلماء والأولياء الصالحين وآبائنا وأمهاتنا وجدودنا وجداتنا مشايخنا والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أينما كانوا من مشارق الأرض إلى مغاربها برها بحرها ومن له حقوق على رسول الله الإمام البخاري الإمام ابن جمرة شيخنا ومشايخنا مشايخنا أمدنا بأسرار ما دعا لنا من بركات الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وجميع المسلمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إلا الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو جهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير والذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير
أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa bi asrarihi fid darani amin ya Allah rabbal alamin. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngucap sapa Abu Hurairah qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Inna Allaha satamani Allah tabaraka halih maha berkah sapa Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah iku idza habba nalikane demen sapa Allah abdan ing kaula nada mongko nimbali sapa Allah Jibril ing Jibril alaihissalam Inna Allaha satemene Allah iku qad ahabba teman-teman demen sapa Allah fulanan ing fulan fa ahibbahu mongko demeno sapa sira ing fulan fa yuhibbuhu mongko demen ing fulan sapa Jibril alaihissalam thumma yunadi tumuli ngundang sapa Jibrilu fis sama ing dalem langit innallaha satemene Allah
iku qad ahabba teman-teman demen sapa Allah fulanan ing fulan fahibbuhu mongko demeno sira kabeh ing fulan fayuhibbuhu mongko demen ing fulan sapa ahlus sama ahli langit wa yudha'u lan den selehaken lau keduwe fulan apal qabulu den tampa fi ahlil ardi ing dalem penghuni bumi. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Hadis yang ke-294 menika dipun riwayataken dening Imam Bukhari saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu ingkang dening Imam Ibnu Abi Jamrah dipun paringi judul apabila Allah mencintai seorang hamba maka Allah akan merintahkan Jibril alaihissalam untuk mencintai hamba itu. Apabila Allah mencintai seorang hambanya maka Allah akan merintahkan kepada Jibril untuk mencintai hamba itu. Lengkapipun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh, sesungguhnya Allah Ta'ala ketika mencintai seorang hamba Allah akan mengundang Jibril. Jibril dipun timbali dening Allah Ta'ala. Allah menghabarkan kepada Jibril, Jibril Gusti Allah demen cinta kepada hamba itu, maka kamu aku perintahkan untuk mencintainya. Jibril dening Gusti Allah dipun timbali lajeng dipun dawuhi diberitahu bahwa Allah mencintai hamba itu. Dan Jibril oleh Allah diperintah untuk mencintainya. Maka Jibril pun mengikuti dawuhipun Allah. Orang itu oleh Jibril dicintai. Kemudian Jibril menika woro-woro dateng penghuni langit. Sedaya malaikat dening malaikat Jibril niku dipun paring informasi. Malaikat penghuni langit tak kabari Allah Ta'ala teman-teman demen marang wong iku. Mula awakmu kabeh malaikat tak perintahne demen marang wong iku. Maka setelah malaikat penghuni langit itu mendapat informasi dari malaikat Jibril dan mendapat perintah dari malaikat Jibril untuk mencintai orang itu, mereka jawabannya siap. Kami akan cinta kepada orang itu. Lho sakniki efeke napa? Lek wong niku ditresnani Gusti Allah, terus Gusti Allah nimbali Jibril supados Jibril ngertos, lajeng Jibril dipun perintahaken tresna dhateng tiyang niku. Kemudian Jibril meneruskan informasi dan perintah ini kepada seluruh malaikat penghuni langit.
bahwa Jibril cinta kepada orang itu, kemudian mereka malaikat penghuni langit sedaya niku sami tresno dateng tiang niku napa dampaknya? Dampak ketika orang itu dicintai oleh penghuni langit niku sedaya penghuni bumi niku melok seneng neng tiang niku. Penghuni bumi niku sedaya seneng menerima kanthi remen dateng piantun kala wau. Niku makna secara harfiah. Kirang langkungipun hadisipun kados mekaten. Lah monggo kita midhangetaken sareng-sareng menggah keteranganipun Imam Ibnu Abi Jamrah ingkang menguraikan hadis menika. Lan ugi dawuhipun pengsarah hadis Sahih Bukhari menika baik Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani utawi imam-imam sanesipun. Yang pertama, Kanjeng Nabi dawuh ketika Allah itu cinta kepada hambanya. Pertanyaan yang pertama adalah cintanya Allah kepada hamba itu apakah begitu saja Allah cinta tanpa ada satu sebab, ataukah Allah cinta itu karena satu sebab? Dening Imam Ibnu Abi Jamrah niku dipun gambaraken ngeten, Pak. Yang namanya cinta itu suasana hati. Ketika hati itu tertarik. Nah, Kanjeng Nabi wonten hadis niki menggambarkan dengan bahasa ingkang supados dipun mangertosi dening umat menungso tentang bagaimana sikap Allah kepada hambanya. Nggih menika ketika Allah niku tresno dateng kaulanipun. Kados lumrahipun tiyang seneng niku. Seneng niku kan wonten sebabe to, Pak. Napa nggih mungguh orang itu seneng boten kranten sesuatu yang menjadikan orang itu tertarik, kan mboten wonten. Kan mesti wonten sebabe. Walaupun kadang-kadang tiyang niku mboten saged menguraikan dengan kata-kata. Jadi kaya bocah nom seneng ngoten niku lho. Wis kaya jaman awake dhewe sik nom riyin ngoten niku. Seneng. Jadi seneng niku sakjane ana sebabe. Cuma kadang-kadang untuk merumuskan sebabnya apa itu tidak mudah. Mbah aku kok seneng ya. Lah ya sebabnya apa? Wis pokoknya gak iso diungkapkan dengan kata-kata. Suasana batinnya semuanya gembira. Lah Allah seneng wonten dateng kawulanipun itu kan sebab sesuatu. Lah sebab satu napa? Sebab sesuatu itu wonten hadis sakderengipun dipun ngendikaken karena hamba itu memang berusaha untuk senang kepada Allah Subhanahu wa taala kanthi melakukan amal soleh, berbagai bentuk ibadah yang bisa mendekatkan batinnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi wonten hadis saderengipun kan dipun ngendikaken lek kaulaku iku nyedek sak jengkal, aku nyedek sak dhira. Lek kaulaku nyedek ning aku sak dhira, aku nyedek ning kaulaku sak depa.
Lek kaulaku iku mlaku nyedek karo aku mlaku, maka aku akan lari. Ketika hambaku itu mendekat denganku dengan berlari, maka aku akan lebih cepat lagi. Jadi mahabbah itu kan reaksi, Pak. Cinta itu kan reaksi. Allah cinta kepada hamba itu karena prestasi hamba. Prestasi nopo? Prestasi anggenipun amal soleh ibadah dumateng Allah Ta'ala. Kados ingkang dipun ngendikaaken dening Allah, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Lek pancen awakmu iku ngaku seneng marang ingsun Allah, fattabi'uni, maka kamu harus mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kaulane Gusti Allah niku untuk bisa terbuka hatinya, kemudian sambung kali Gusti Allah ingkang dipun wastani cinta mahabbah. Niku dening Gusti Allah sampun dipun ngendikaaken. Iku carane awakmu kudu nderek apa sing didhawuhke sing diulangne Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi nggak bisa kita ini ingin menempuh mahabbah kepada Allah Ta'ala, tapi kita mengabaikan mengikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nggak bisa. Jadi lek enek wong dalam sejarah kehidupan manusia yang dicatat oleh ulama, orang itu termasuk golongan waliyun min auliyaillah, wali saka wali Gusti Allah, itu maknanya bahwa orang itu begitu rupa anggenipun derek dumateng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Carane ini jadi gak iso awake dhewe niki mengabaikan ajaran Kanjeng Nabi, kemudian kita bisa meloncat mahabbah datang Gusti Allah, nggak bisa. Sebab napa? Allah dewi ini pun dawuh, in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Lek awakmu iku demen Gusti Allah, awakmu kudu manut marang ulangane wong sing tak utus. Karena orang itu bisa sampai kepada Allah caranya kan melalui wahyunya Allah. Lah, wahyu itu siapa yang membawa? Yang bawa adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Loh, saniki contoh sing konkret dos pundi? Orang itu sebab begitu rupa anggenipun derek datang sunai Kanjeng Nabi, lalu kemudian dia mendapat predikat orang yang dicintai oleh Allah. Lek kula panjenengan derek manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, itu diantara sekian perilaku beliau dikatakan bahwa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani itu begitu rupa orang yang derek ngugemi ulangane Kanjeng Nabi, mulai saka sing sunnah sampai teko sing wajib. Contoh sing sunnah nopo? Beliau itu idza haddatsa, kalau sewaktu-waktu beliau itu hadas, itu jaddadal wudhu'a fi waqtihi, maka beliau segera memperbarui wudhunya. Jadi angger batal niku terus wudhu. Mboten namung wudhu tok, Pak. Tsumma shalla rakaataini. Sakwise wudhu niku terus nindakane salat 2 rakaat. Angger batal wudhu terus sholat, angger batal wudhu terus sholat, itu termasuk perilaku yang dilakukan oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Ini ketahui sederhana, Pak, ketahui sih. Tapi ora kabeh wong iso nglakoni ngoten niku. Awake dhewe pomo pengen nglakoni mungkin batal wudhu. Wudhune iya,
salate. Lah niki komplit wudu salate ingkang dipun wasani salat lil wudu, dan itu termasuk salah satu sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan ternyata wong salat 2 rakaat bar wudu itu bisa mengangkat derajat orang itu. Sahabat Bilal bin Rabah, tiang ini ku si urip. Satu waktu Kanjeng Nabi dalu niku dening Gusti Allah dipun sumrapaken surga. Ketika beliau masuk surga, Kanjeng Nabi niku mireng swara srandale Bilal niku pun teng ajeng Kanjeng Nabi. Nabi masuk surga, Kanjeng Nabi niku mireng swara lakune sandale Bilal niku teng ajeng Kanjeng Nabi. Iku artinya Bilal sudah ada di sana. Lah benjengi sahabat Bilal niku dipun dangu dening Kanjeng Nabi. Bilal, aku pun konfirmasi ngawam. Aku bengi lho ning Gusti Allah di ngerteni surga. Teko kono lho awakmu ya wis teko kono. Iku apa amalmu? Bilal niku jawab sederhana Kanjeng Nabi. Kula niku mboten nindakni napa-napa kejawi ketika saya dalam keadaan hadas itu saya berwudu. Dan setelah wudu kemudian sholat. Lah, napa rahasiane berwudu kok sholat? Karena memang asal usul wudu niku kagem sholat. Asal usul wudu niku lho Pak. Wudu itu untuk sholat. Jadi fungsi wudu itu, fungsi utamanya adalah untuk sholat. Maka jangan sampai kita wudu hanya kita dalam keadaan tidak hadas saja, tanpa kemudian kita menggunakan fungsi wudu itu untuk sholat. Mula sahabat Bilal niku angger bar wudu terus sholat. Lah niku ditirokne dening Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Mula wonten ilmu tasawuf niku dipun ngendikaken karamatul aulia, kramate para wali niku menunjukkan kebenaran mukjizat para nabi. Jadi karamatul aulia dalailul mukjizat. Kramate para wali iku menunjukkan kebenaran mukjizate para nabi. Karena apa? Karena orang tidak akan bisa mencapai derajat wali min auliyaillah kalau orang itu tidak bisa mengikuti sunnah para nabi. Dados niku wong niku iso sampai pada level ditresnani dening Gusti Allah iku merga wong niku pengin nyedhek ning Gusti Allah dengan amal saleh dan ibadah. Lah, sakniki yang kedua adalah apa sih makna Allah itu cinta kepada hambanya? Apa artinya Gusti Allah ku remen tresno dumateng kaulanipun? Apakah sama dengan cintanya manusia kepada manusia? Nggih, tentunipun mboten. Sebab napa? Sebab Gusti Allah niku maha mutlak. Wong seneng niku berarti wong ini butuh dateng keberadaan yang lain. Merasa yang lain itu sesuatu yang indah, yang bisa menyempurnakan kekurangan hidupnya. Kamangka Gusti Allah niku maha mutlak. Gusti Allah ini mboten butuh datang menungso. Allah itu tidak butuh terhadap jagat semesta. Loh, lek Gusti Allah niku mboten butuh terhadap jagat semesta, lalu kenapa Allah itu cinta? Oh, cintanya Allah dateng kaulanipun niku artosipun Allah niku ridho.
ridho dhateng kawulanipun. Siji. Yang kedua, makna Allah itu cinta kepada hambanya. Allah itu memberikan ihsan kepada hambanya yang dicinta itu dalam kuantitas, dalam jumlah yang melebihi ukuran ihsannya Allah kepada manusia yang lain. Ihsan itu napa? Ihsan itu gampanganipun rembak. Ketika kita berbuat sesuai dengan takaran, niku jeneng adil, Pak. Awake dhewe melakukan sesuai dengan takaran standar, niku jeneng adil. Contoh ngeten. Jenengan menyapa kula, assalamualaikum. Niku berarti jenengan sudah berbuat baik kepada saya. Terus kula jawab, keranten jenengan namung assalamualaikum. Niku kewajiban kula namung waalaikumsalam. Itu namanya saya melakukan kebaikan ini sesuai dengan takaran minimal yang harus saya lakukan. Niku berarti nggih sampun satu-satu, pun pok niku, Pak. Jenengan menyapa saya assalamualaikum, kula jawab waalaikumsalam, niku pok, Pak. Pok niku satu-satu pun. Tapi lek kula niku gelem ngluwi, Pak. Lek cara jenengan niku adol, wong niku tuku sak kilo, jenengan luwi, Pak. Jenengan angeti. Ora kok sak kilo ditambah. Pomo beras niku ya ora ketang sak jubutan, sehingga 1 kilo itu menjadi anget. Itu namanya ihsan. Dados dalam konteks salam niku wau kula njape waalaikumsalam, tak tambahi, Pak, warahmatullah. Jadi penambahan warahmatullah itu berarti saya melebihi takaran yang wajib. Itu namanya ihsan. Lek kula waalaikumsalam niku jenenge adil, karena saya menyeimbangkan jawaban sesuai dengan sapaan orang itu. Luweh ihsan neh lek kula kompliti, walaupun orang itu hanya assalamualaikum, kula jawab waalaikumsalam warahmatullah, ditambah, Pak, wabarakatuh. Itu namanya ihsan. Lah, tanpa kita sadari, Pak, Allah itu melakukan kebaikan kepada kita itu melampaui kebaikan kita kepada Allah. Contoh, sholat niku lek ijen siji mandak bareng dadine 17. Tiang niku maca Quran sak huruf itu mendapatkan 10 pahala. 10 itu nanti akan dilipat gandakan menjadi 70. Engko diping neneh dadi 700. Dipingne sampai hitungan sing Gusti Allah ingkang namung ngertos. Niku dereng jenengan poso. Lha poso kok sedina lho, Pak. Opahe dosane setahun kepungkur di ngapura lho, coba. Lek posone poso Arafah niku mboten namung dosane setahun kepungkur, tambah dosa sing arep dikulak niku. Dosa sing arep dikulak niku wis di ngapura niku salah. Kang awakmu tak ngapura, masih ya urung nindakne dosa. Wis tak ngapura wis. Padahal posone kur sedina. Jenengan ibadah pas malam qadar. Ibadah sak malam qadar niku lho, Pak. Itu lebih baik dibanding dengan ibadahe wong 1000 wulan. 83 tahun punjul 4 wulan.
Jadi ihsannya Allah, Allah itu Allah membalas Pak, niku sudah di luar teori orang balas membalas Pak. Itu namanya ihsan. Nah, tiang niku Pak, levelnya sudah masuk pada yang dicintai oleh Allah. Maka siji wong niku oleh ridho niku Gusti Allah. Nomor loro nih, orang itu akan menerima ihsannya Allah itu dalam takaran melampaui takaran yang diterima oleh layaknya orang lain. Lek wong liya niku kira-kira kersak bathok, tapi jenenge wali di pirang-pirang bathok. Lek awake dhewe kursak gelas, lek wali sampai 10 gelas. Ihsannya Allah itu banyak. Ya, Kanjeng Nabi niki mengsederhanakan kata-kata wong iku oleh ridhone Gusti Allah. Wong iku bakal oleh ihsan saka Gusti Allah dalam takaran yang melampaui umumnya takaran ihsan yang diberikan Allah kepada orang lain. Niku ning Kanjeng Nabi diringkes dengan kata-kata wong kuwi jenenge ditresnani Gusti Allah. Itu makna yang dimaksud dengan ditresnani Gusti Allah. Mula Pak, wonten Sarai Ibnu Abi Jamrah niki diperhitikaken. Awake dhewe ibadah nih Pak, niat iku kudu didandani tenan. Kudu didandani tenan. Masya ora okeh tapi sing gak okeh niku mentes ngoten Pak. Sebab napa? Sebab kok sampai ngamal niki iso nyedekne wong niki ning Gusti Allah, maka Allah akan cinta kepada orang itu. Kalau orang itu niku ditresnani dening Gusti Allah, pun masya Allah, yang diterima balasan itu melampaui kesulitan ibadah dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Napa? Wow, diperhentikaken dening Kanjeng Nabi. Jibril timbalin Gusti Allah. Bril, rene. Kowe ngerti, si Suto kae ngerti lah. Nggih Gusti. Lah, Suto kae wong sing tak tresnani. Lajeng dos pundi Gusti? Kowe wajib tresnan wong kuwi. Oh, siap Gusti. Lah Jibril lho Pak, niku komandane malaikat niku ning Gusti Allah ditimbali. Diberitahu oleh Allah bahwa Allah telah ridho kepada orang itu. Allah berikan ihsan dalam takaran yang melampaui umumnya takaran yang diterima oleh hamba yang lain. Lah apakah berhenti sampai di sini saja malaikat Jibril niku mendapat informasi dari Allah? Mboten, Pak. Mboten. Jibril niku nglumpukne wong-wong malaikat sak langit nih. Penghuni langit semua. Jadi beritanya diviralkan oleh Jibril niku. Jadi pomo duwe grup ngono grup niku wis kabeh ngerti Pak malaikat. Wis jadi umpama kok malaikat niku gak ada media sosial nih Pak. Jadi ini status Jibril niku pun unine ngoten niku wae. Aku ditimbali Gusti Allah didhawuhi lek Gusti Allah seneng ning wong iku aku diperintahne wis saiki awakmu tak perintahne. Seneng ning wong iku. Iku status Jibril ngoten Pak. Dan itu dibaca oleh semua malaikat. Kabeh malaikat. Mula wonten Quran niku wis diperhentikaken. Ala inna auliya Allah la khaufun alim wa lahum yahzanun. Jadi wong niku lek wis statusnya niku karena dia pecinta Allah maka Allah cinta kepada orang itu. Waliyun min auliyaillah. Niku ora enek kok rasa susah, rasa cemas. Khauf niku wedi-wedi niku
membayangkan yang akan dihadapi. Kalau cemas itu adalah mikir nih yang masa lalu, niku cemas. Itu tidak ada. Dan orang itu dalam kehidupannya akan dicukupi oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah mulane niki dawuh Imam Ibn Abi Jamrah nih. Walidzalika lam yastahil ahlul uqul al-wafirah illa bil amal ala ridha maulahum wa lam yubalu bi ghairihi. Kalau sudah tahu hadis ini, maka ketika kita ibadah kepada Allah niki betul-betul harus kita tata. Awake dhewe niki ora enek niat kejaba piye amrih oleh ridhone Gusti Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi. Gusti anta maksudi, jenengan ingkang dados sasaran kula ingkang kula padosi, wa ridhoka matlubi, lan ridho panjenengan ingkang kula purih. Wis mboten sah mikir liya-liya. Sebab napa? Liya-liya niku pun katut ketika ibadah kita yang dalam rangka pados ridhonipun Allah kemudian diterima oleh Allah. Niku pun katut mungkin. Urusan-urusan yang kecil-kecil itu akan katut. Nah, penghuni bumi ini, Pak, penghuni bumi ini teng mriku dipun ngendikaken tidak hanya manusia, menungso, kewan, wit-witan, termasuk nggih sing mboten ketok. Iku apa jareke penghuni langit, Pak? Jadi ada sinkronisasi, ada hubungan yang erat antara apa jareke dhuwur karo sikap yang ada di bawah. Kok penghuni langit itu ngamuk, Pak? Wes mriki ngamuk kabeh, Pak. Ngamuk kabeh. Lah ngamuke alam niku ya dengan caranya. Lek cara penyair sedang tidak bersahabat. Tidak bersahabat dengan manusia. Sebab napa? Sebab isen-isen bumi niki apa jareke isen-isen langit. Lek isen-isen langit niku wis memandang manusia ini sudah bagus, gak nemen-nemen, utawa masih ada para penjaga, ada yang menjaga, ya, ingkang jogo keamanan bumi ini dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bumi nanti juga akan aman. Mula wonten hadis kala dipun ngendikaken, kalau penghuni langit itu sudah menerima orang itu pun sami tresno dateng tiang niku, maka akan diletakkan untuk orang itu diterima fi ahlil ardi, diterima semua penghuni bumi. Mula wonten tiang niku dugi samangke nggih tesih wonten mawon sing mengkritisi maido para wali songo niku. Tapi faktanya lah sakniki sing merintah wong niku ziarah makam bengi-bengi ning Sunan pundi teng gunung niku, Sunan Muria sinten lho Pak? Sapa sing perintah? Ki ora nek critane wong niku ziarah makam niku kapok ngoten niku ora critane. Ya masih sajane ya rekoso. Awake dhewe
utawa kula kadang ngeteraken lari jam 1 kok ya enek rombongan teko pucuk gunung lho. Iku yang mendorong mereka, motivasi mereka itu siapa coba? Kayak wong budal ya urunan, ya bayar, ora dibayari bayar, ya rekoso. Kadang-kadang gerimis udan ya dilakoni. Kamangka, Pak. Ku berani bayar atau di sapa lho, Pak? Lah nggih ta? Lah kok ngono kuwi ya pancen beda. Lah jenengan apa dikritisi? Lah kok awakmu ki lho, mbahmu ora kok sapa, sing kok sapa. Lah nggih duka wong memang hati kita digerakkan kok. Itu ada yang gerakkan dan bukan kita yang gerakkan, Pak. Pomo jenengan iki wis membuat narasi seakan-akan buyutin jenengan wali, jenengan apa ya payu. Ora iso wong niku enek sing gerakne lho, Pak. Sapa sing gerakne? Sing gerakne niku wae urut-urutane niku Jibril timbali Gusti Allah. Jibril waro ning malaikat. Malaikat nampa kabeh digerakkan oleh malaikat penghuni langit. Ya sakniki nyun sewu. Yang teng Tebireng niku kan ziarahnya kan ngene Gus Dur. Ngene Gus Dur. Faktane ngoten niku. Saksamunipun Gus Dur dipun sarakaken dhateng mriku niku kan menjadi berubah. Semale enek terminale, enek ojek, enek bakul. Oh semati sing ngingoni wong lho, Pak. Lah sakmene mbiyen ini kok itu namanya membuka lapangan pekerjaan. Lah awakmu gak sepakat lek iki wali ya terserah lah. Tapi kalau kita menggunakan teori ini, wong sak Indonesia digerakkan, malah keporo sing moro ora wong Islam tok ya. Mungkin awake dhewe ngitan ning gone makame Mbah Troloyo nggih ngoten nika. Dateng Bangkalan wis ora tau sepi. Niku lek teng Indonesia, teng Jawa, mengke Sunan Ampel ya ora sepi. Jam 1 bengi ya enek wong, jam 2 ya enek wong, jam 3 enek wong. Lah sing gerak niki sapa jajale? Yang menggerakkan siapa? Itu kalau bukan faktor X enggak bisa, Pak. Itu bukan karena faktor media, mboten keranten faktor publikasi, mboten. Wong kadang-kadang apa dipublikasekne niku ora payu. Tapi kalau Allah Subhanahu wa taala itu sudah menghendaki karena Allah ridho. Nah, niku mboten wonten sing saged ngalang-alangi, mboten saged. Pramila hadis niki, Pak. Niki dari Ibnu Abi Jamrah sepisan malih harus bisa menjadi motivasi kagem kula panjenengan. Lek ibadah ning Gusti Allah iku niate didandani sing tenan. Niate sing tenan itu dos pundi? Memang tulus karena Allah. Lah jenengan sampun ngantos terus kleru. Wah, aku pengen dadi wong terkenal. Carane ngono kuwi bakane iku. Lah niku mungkin mboten dadi wong terkenal jenengan niku. Karena apa? Niate terus kleru. Ning hadis dak mung dingendikane, lek pengen dadi wong terkenal kuwi ibadahe kon golek ridhone Gusti Allah. Wis aku tak ibadahne Gusti Allah. Niate golek terkenal kok. Ya malih ora iso malian. Jadi orang-orang yang terkenal itu kira-kira dulu tidak pernah menginginkan menjadi orang yang masyhur. Nah niki monggo awake dhewe niki ngatosaken hadis menika sehingga ketika kita melakukan amal soleh kebaikan, kesanipun amal soleh itu mempunyai dampak yang luar biasa, yang dahsyat, mboten namung dateng kula panjenengan, tapi juga kepada anak kita, kepada keluarga kita, kepada anak turun kita. Lah niki niatipun dandosi ingkang
sak saesanipun. Hadis niki pun 290 sekawan Pak. Kalau tingali niku hadise ngantos 297. Berarti ini ngantun 567. Lah monggo diniati mengke lek berhataman terus ziarah wali. Ziarah wali teng Jawa Timur ngoten mawon. Ya wali. Nggih urunan, Pak. Aja takut bendaharane. Kasih ora yo akeh lho. Nggih. Nggih, urunan. Mengke anu mawon, tahun ngajeng ketemu Januari mawon. Januari mawon. Sebab lek Desember niki ketawisi Sabtu Ahad kathah kegiatan lan nggih pangestunipun insyaallah benjang tanggal 11 kula badhe umroh. Tanggal 11 ngantos dugi tanggal 23 insyaallah. Terus dipun niati monggo sebab ngaji Ibnu Abi Jamrah niki sampun dangu niki punan. Dari waktu ke waktu ya alhamdulillah. Nek cara wong Jawa niku anu Pak, enek wong jenenge rusik. Rusik itu ternyata masuk guru tapi seisik ngoten. Ngajine iku ya ora lemu tapi ya ora mati ngoten lho Pak. Sing penting mlaku ngoten mawon. Dadi wonge ya ora terus ngrembaka ngoten tapi kan nggih bertahan. Lah bertahan niku lho sing regane larang niku. Ketimbang grog-grog asem, wah geruduk bar terus mati lah niku malah mboten karu-karuan. Kados niki pun pinten-pinten taun niku mungkin kalau padosane ngaji pertama riyen nika dimulai tanggal pinten bulan pinten tahun pinten ini insyaallah mungkin wonten niku sing lare pondok ingkang awal riyen derek ngaos niku. Kados niki lek pun 290 sekawan niku gangsal 6 7 kantun 3 putaran niku insyaallah sampun hatam. Lah mengki nawi sampun hatam ya lek wani ngaji tasawuf. Lek wani atau sipun kula nu lek wani ngoten lek ra wani ngoten sebabe ya lek kermuni tok ngoten nggih saged mawon ning ngamane lho Pak. Ngaji misalkan ngaji kitab hikam misalkan. Gampil lah mungkin, yang penting awake dhewe istiqomah. Lan ngimbutaken dhateng para jamaah ingkang derek manakiban benjang ben dalu malam Senin niku manakiban mungkin mangenipun datengane Pak Irul insyaallah undanganipun mungkin menyusul. Wallahu a'lam bishawab. Sallallahu rabbuna ala nurun bin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallallahu rabbuna ala nurun bin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallallahu rabbuna ala nurun bin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli